Pagi teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Mbah Mitro ya hari ini ya. Ini ada cerita lagi, kisah mistis misteri Mbah Mitro. Pripun Mbah ceritane jenengan panggih kitab tulisan getah niku pripun tulisan darah niku. Lha pripun namung anu niku ngertos nggih kula tekel kula biyaki telung Lembar, kepet ngoten. telung lembar. Terus kula balekke nek jatahku engko aja ilang, nek dudu jatahku aku medhun ngono ilang. Lho kedepke ngoten pun ilang. Tapi sempat maos mboten Mbah jenengan? Waosane napa? Dereng. Tulisan napa ngoten? Tulisane Jawa. Jawa. Nggih. Hono caraka niku nggih. Nggih. Dereng nganti maca. Tapi keng getah ngoten. Nggih. Getah. Gedene sepinten Mbah niku, Mbah? Menten. Alit nggih, kertasnya nggih. Menten ning kandel. Dawa ngoten. Niku teng pundi Mbah ceritane Mbah jenengan niku? Niku sandek teleng niku. Teng cerak mriki. Jembatan niku lho Mas. Jembatan, nggih. Jembatan dhuwur. Niku yah napa panggih jenengan Mbah? Beduk. Awan-awan. Nggih. Beduk kalih ngarit niku kula. Kalih ngarit terus titi enten niku napa pripun? Lah nggih ngertos nek moro-moro enten semerep enten napa niku buku niku kula jipuk, kula biyaki tok ngoten telung kebet ngoten. Wis tulisane getih kula balekke. Tapi mboten enten napa-napa ngoten kiwa tengen jeneng tingali mboten enten makhluk napa ngoten mboten enten nggih. Nek sadurunge napa gadah impen-impen napa pripun jenenge? Mboten. Wong mriku niku anu kok rada gatel. Ngene nggih. Nggih. Pripun kejadian apa sing pernah kejadian teng mriku ngoten? Lare to. Lare. Tomati mriku ical. Wah, dos itu pundi-pundi enten mriku Dik. Mbah-mbah. Niku bocah cilik nggih. Wong tuwek Wong tuwek pun anak-anak. Icale ya sonten napa dalu napa pripun? Ya anu nggih suwe nganti pasar-pasaran Dik. Icale pirang-pirang dina ngoten? Nggih. Pasaran 5 dinonan nggih, 3 dino 5 dino. Oh, blak-blakting nggih. Nggih diblak-blak. Iya, blak-blakting itu teman-teman yang belum tahu blak-blakting itu ada tampah, panci. Nggih, kangge ngono niku. Nggih. Di blak-blakting terus muncul teng mriku nggih. Nggih. Blak-blakting niku napa? Tampah, panci. Tambah kali panci niku. Ditutuki nggih. Oh nggih. Ditutuki. Wajan barang nggih. Mbok kirangan Nutukine nggih napa? Nutuki nggih napa nutuke? nggih napa kewatu napa. Oh. Nek tampahe ngagem tangan nggih, kados ngendang, kados wong ngendang niku nggih. Terus panggih teng mriku. Niku pun anak-anak kok. Dadi wis sempat ilang nggih pirang-pirang dina niki. Bojone Mas Sastro sono mandor banyu. Nggih to omahe tomati mriku. Arti iki jedul teng mriku niku. Nggih panggihe teng mriku. Teng mriku niku ya. Enten sandik bendungan kan. Nggih. Lah jenengan ki Mbak mboten nate panggih napa teng mriku ngoten mboten nate, Mbah? Napa swara napa ngoten dereng nate? Enten cerita menapa mle Mbah Mitra? Mboten enten kula anu kok. Niku kejadian niku pun pinten taun to Mbah napa pun dangun napa luwih mawon? Lah. Pun pirang tahun. Pun awit jenengan tes enem? Kula duwe anak sitok kok. Oh, ngomong suwe biangan ngene berarti ya. Kula duwe anak sing no ae lho. 60-an tahun yang lalu lah. Iya, swidakan tahun. Lah anak niku sakniki pun duwe anak mle, putu malah, Bro. None niku. None mun anake mun anak. Berarti pun putu. Buyute jeneng buyut punan. Nggih buyut. Niku wah pun suwe biangan swidakan tahun enten. Buyut kula wis akeh. Nggih. Nek kitab niku genah anu sadene iki jeneng jembatan niku. Iku jeneng jembatan kok teleng namine. Nggih, teleng nggih. Nggih mriku niku. Telenge napa tempuran napa teleng? Niku tahe tempur. Tempuran nggih. Tempur nggih. Cedak tempuran nggih. Tempuran kae. Tempat ndi? Tempuran teleng. Oh, gak. Enggak.
Tane niku Ini banyune nyeleneh kuwi. nggih banyune leneh nyatane. Nyeleneh pripun, Mbah? Lakune banyune nyeleneh kaya ditalangi ngoten. Mubeng ngoten apa pripun? Mboten ngeten. Gapane penere nggocok teng teleng niku. Nggih. Ya teleng niku disogok pring rong lonjer men mboten anu. Oh, jero banget, Mbah nggih. Lha lah jero banget niku. Sat mboten, Mbah, nek mboten wonten Jawa sat mboten. Mboten. Lah banyu ping anu niku Dik. Mboten wonten sate niku nggih. Mboten. Banyu tan saka ki anu ki lho. Endi kuwi? Alah tan menjing guntur. Menjing Ngargoyoso? Menjing niku. Oh, menjing dhuwur Anu Jenawi. sak lor nglompong. Lompong nggih nggih. Niku toyake Tegalan. Jane yo dudu Tegalan wis ngono. Tempatnya wingit berarti niku, Mbah nggih. Nggih. Mulare cara mriku. Jeguran ten mriku ya. Adus teng mriku. Nggih enten Teleng niku. bendungan niku. Nggih. Ngertos nek enten rambut putih ngabaki kedung. Nggih. Mulih nggo njipuk samurai buabati. Walah. Lha wong anti teol dene nek keneng. Mboten kena ngene. Mboten keneng nyorake ketok. Pun ate kejadian ngoten niku nggih. Buabati. Ya, itu dari teman-teman cerita hari ini ya. Terima Nek kasih. ngethuke selang sing sawah ngono kuwi. Kulone kuwi bingung kok. Ya, sampai ketemu lagi dengan cerita berikutnya.